Nggih, monggo sekacakan agenipun ngrahapi unjukanipun lan pasukatanipun. Nggih, wong anu nang areng jero kobongan jero tarut mungkin berangas gelet udara sing semilir. Iya. Sik isis. Aja nang kikis. Monggo Mbak Erna lagunipun iki iya. Kira-kira apa yang mau diberikan kepada semua-muanya yang di sini mungkin mau dapat suket. Nah, sebesar hadir bersama lagu sini. Oh,
dapur mari malah tukure suka teki. Malah tukure suka teki.